Kembali tim Cimat punya cerita dengan judul Diundang Kenduren, ditulis oleh Harmi Muka. Sebut wae jenenge Rendra. Rendra wis ana 30 taun nyambut gawe ing Balikpapan, Kalimantan. Dene asline kelahiran Kembangarum, Jawa. Wong tuane ing Kembangarum klebu sugih. Omahe gedhong magrong-magrong. Anak-anake padha nyambut gawe adoh. Bareng wong tuane Rendra tinggal donya, omah gedhe iku dadi suwung. Rendra sing sak temene isih seneng ing Kembangarum banjur mulih menyang omah tinggalane wong tuane kuwi. Pekarangan lan omah sing mestine dindum karo sedulure dituku dhewe dening Rendra supaya tetep utuh. Omah kanthi arsitektur Walanda iku isih pengkuh. Tembok sing maune lumuten digolekake wong supaya ngresiki. Genteng sing bocor padha diganti. Senajan isih seminggu mapan ing omah lawas nanging wis katon resik. Mung ana jendela lan lawang sing kekrepen durung kober diganti. Ngarepake surup Rendra lungguhan ing teras ngarep, kursi tukonan anyar dilunggui sajak nyaman. Nyawang sawah sing isih jembar gawe angin sing semilir ora ana sing ngalang-alangi. Sisiane lan anak ragil ana jero omah nonton televisi. Kula nuwun. Keprungu wong uluk salam suwaraning serak. Ngagetake Rendra sing lagi katrem ngematake sesawangan endah. Mripate inggal dinger nyawang pawongan rodok tuwa gawe cingak. Wong tua kuru kuwi sarungan munjuk separo. Pikirane Rendra cat eling cat ora. Ana perangan sing isih ditepungi saka dayoi iku sakwise suwe ora ketemu. Emane Rendra ora eling jenenge. Monggo, monggo. Pambagining Rendra. Monggo masuk rumah saja. Iki wis ning Jawa ya, kok nganggo basa Indonesia. Matur suwun, sampun ngriki mawon. Ujare pawongan kuru kopian menceng iku. Sampean sinten to? Kula supe jeneng sampean. Pitakoning Rendra. Kula Jito Bungke. Hah? Kang Jito? Aku Pangkling. Tembungi Rendra senajan durung eling kanthi wutuh. Lelajeng wonten perlu napa iki, Kang? Aku lo diutus Pak Ronggo, panjenengan diaturi genduren wonten griyanipun. Wangsulane pawongan kuwi kaya sengaja nyingitake praupane. Pak Ronggo? Rendra eling. Biyen nalika ditinggal nyambut gawe menyang Kalimantan, Pak Ronggo wis tuwa banget. Mosok nganti saiki isih urip. Panglocitaning Rendra mangkono. Leres, Pak. Mbah Ronggo. Napa tasih sugeng Mbah Ronggo niku? Lah mongko kula kala niku tasih bujang sampun sepuhi tiange. Rendra nyoba nglesehake. Halah, pripun to sampean niku? Lajeng griyane sakniki sing pundi? Monggo sareng kula. Lah kleresan iki wawangsal kula undang-undang pun cekap. Jito Bungkik malah ngajak bareng. Sekedap lek ngaten kula gantos klambiriyen. Rendra bali mlebu omah. Nggih, kula rantos. Pangangening Rendra isih bingung. Ing sisih ngendi omahe Mbah Ronggo iku? Rumangsa durung genah omah ing lingkungan sing anyar iki, jalari Rendra manut wae karo karepe sing ngundang. Sakwise ganti nganggu sarung, klambi lengen dawa lan kopyaan, Rendra metu saka kamar ndadak papakan sisihane.
diundang genduren nggone Mbah Rongga. Wangsulane bablas metu saka omah. Pelataran wis kari remeng-remeng wae. Cipta bungkik sangsaya ora pati genah prejengane. Ya, mangtutke kula nggih. Rendra jumangkah sak mburine Cipta bungkik. Metu saka gawangan dalan katon sepi. Mongko biasane ratan iku tansah rame. Lampu pinggire dalan sing biasane gumebyar uga durung murup. Kahanan kuwi gawe Rendra sansaya cupriya. Owah-owahane mung alon-alon. Pangrasane Rendra kaya digeret kahanan nalika ndek yen isih cilik. Cita bungkik sing mlaku ing ngarepe kari ngregemeng ireng. Niku griyane Cita bungkik nuduhake nalika isih teko gawangan. Nggo mang mlebet mawon. Kula tak ngrencangi ngetokne ambeng plataraning peteng. Kiwa tengen omah mung katon pating regunuk ireng. Rendra nyoba nyawang langit ora katon lintang utawa rembulan. Kanthi rasa tido-tido, Rendra melangkah menyang emperan. Ing jero omah wis ana wong-wong padha sila, Rendra banjur uluk salam. Monggo, Pak Musrin, pinarak. Saka sunaning lampu sing ora pati padhang, Rendra isih kelingan blegere Mbah Rongga. Luweh kaget bareng dhewe diundang Pak Musrin. Mongko Musrin kuwi jenenge bapake. Pak Musrin kok awet nom kaya ngene jamune apa lho? Mbah Rongga isih ngambali ngundang jenenge bapake. Kula Rendra, Mbah. Rendra sida plunga-plungu ora ngerti karepe Mbah Rongga. Iya, pancen bojomu lek ngundang kuwi bapake Rendra. Wis kono pinarak, aja gawe lelucon maneh. Mbah Rongga ngacarani. Rendra mapan lungguh ing klasa mendhong sing wis digelar. Dheweke nyoba nyawang sing wis teko sila ing papan kono. Geni wong-wong iku wis padha tuwa, padha sila meneng tanpa ana sing nyawang tekane. Kahanan kuwi gawe Rendra sungkan arep nyalami siji mboko siji, luwih becik melu lungguh meneng. Ora watara suwi tanpa katon saka ngendi sangkan parane, wis ana pawongan ing ngarep lawang. Wong tuwa nganggo udeng batik tangane nyekel teken. Senajan durung nganti weruh praupane Rendra iling yen kuwi Mbah Tasrim. Bareng kesorot lampu brengose katon nyelaprang. Nanging wis putih. Mbah Tasrim lingak-linguk banjur nyawang Rendra. Lah, kowe wis mulih, Sren? Panutuwe kaya wong takon. Kula sanes Musrin, Mbah. Kula Rendra. Kula yogane Pak Musrin. Kanti genah Rendra nyoba jrentrehake. Kowe aja mungkir, Sren. Ora kira ing papan kaya ngene sing teko anakmu. Suwarane Mbah Tasrim krasa atos, ngemu serik. Leres, Mbah. Kula nembe wangsul saking balik papan, lajeng manggeni griyane bapak. Rendra nambah katrangan. Kowe ora depisin to, Sren. Kowe ora isin karo aku. Wani teko kene tegese kowe sengaja arep ndadaki kewanenku. Mbah Tasrim muring-muring. Loh, lah lepat kula napa, Mbah? Rendra sansaya ora ngerti. Kowe isih ora rumangsa luput, Sren. Getake Mbah Tasrim. Tekene disogokake ing bathuke Rendra. Rumangsamu brandat supiah kok gawa minggat isih rumangsa ora luput. Apa kok kira supiah kuwi bojomu? Kuwe rumangsa lanang dhewe ya. Mbah, saestu kula mboten ngertos perkawis niku. Kula niki Rendra, Mbah. Rendra sansaya kami weden. Apa meneh tekene Mbah Tasrim didudul-dudulke bathuke? Ora peduli. Kowe kudu tanggung jawab. Supiah kudu kok balik nih. Mbah,
iki panggunan genduren. Perkaramu karo Musrin sampean rampung ning jaba kono. Mbah Rongga genti sing muring. Olehku slametan sida wurung iki engko. Ora, mumpung wis kecekel, tak ajare ana kene. Aku durung lega yen durung ngajar Musrin. Larane ngatiku arep tak wales nganggo larane rogone. Mbah Tasrim sang saya nesu. Rendra sing ora ngerti kentang kimpule perkara mingset mundur nyoba ngendani Mbah Tasrim sing kobong pangrasane. Rendra babar pisan ora ngerti perkarane Mbah Tasrim karo bapake. Mbah Tasrim ngangkat tekene arep kanggung gebuk Rendra. Mbah Rongga enggal ngalang-alangi. Lek nesu aja ning omahku. Kono, metu kono. Rendra menyat wedi pangampuke Mbah Rongga. Mundur nyedak lawang. Samongso Mbah Tasrim ngoyak dheweke kari melayu menyang pelataran. Jit, Jito, nyedak rene Jit. Mbah Rongga isih nengahi Mbah Tasrim sing nesu. Nggih, Mbah. Jito bungkik gito-gito nyedak. Enten apa? Oleh mundang-undang genduren iki mang mesti ana sing keliru Jit. Klentu des pundi to, Mbah? Awit mang aku ngerti dhewe dudu Musrin nanging arep dak tolak mesakake. Kandane Mbah Rongga madhep menyang Rendra. Leres Mbah, kula sanes Pak Musrin. Rendra bali njrentrehake. Pangapurane sing akeh yo. Iki mang sing kleru dudu Jito bungkik nanging aku. Wis suwe Musrin lunga. Iki mang aku weruh. Lendangmu ning omah kuwi. Tak kira Musrin wis mulih. Mulane njuru tak akon ngundang genduren Jito. Jebul kuwi dudu Musrin. Mbah Rongga ngakoni lupute. Jit, wong iki terne mulih. Sapa ngerti durung weruh dalane. Nggih, Mbah. Jito bungkik disi mlangkah metu saka lawang. Kula nggih nyuwun pangapunten, Mbah. Pun damel geger. Rendra bungkuk bebarengan tangane nyembah ing dodo. Mbah Rongga manggut. Rendra bablas mlaku ngetutake Jito bungkik. Dalan sing sepi wis peteng dedet. Rendra ora wani nakoni Jito bungkik. Wong loro meneng-menengan. Rendra jenggirat kaget setengah mati. Bareng noleh meh wae dhewek tabrak motor sing lampune mencorong. Jebul dhewe mlaku ing tengah dalan. Bareng noleh kiwa tengen kahanan wis beda. Kendaraan pating sliwer lampu-lampu pating glebyar. Rendra ora peduli dionen-oneni sing nyetir motor. Dheweke banjur ndeprok ing pinggir dalan. Ora ngerti lagi ing ngendi saiki. Pikirane isih bingung. Semene cerita saka aku. Salam Jimatres. Salam satu misteri. Auuu.